Sakeso empro iris-iris gawe dagangan. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin. Dina iki Mbak Titin apik iris-iris. Iya yo Cah, iris-iris gawe dagangan mider. Irisi bahan nggo gawe sayur utawa jangan karo nggo gawe gorengan. Ngene iki lek mulai jam 7 esuk Cah, engko nganti baris jam 10 esuk. Tapi yo disambi kas geni barang. Iki aku ngirisi terong sing tak tuku iki mang ape tak gawe sambel balado. Iyalah wis terong larang. Malah padha akeh sing ana ulere. Wis resiko tuku barang ning jero gak ketok iki yo ngene iki. Iki iris-irisku karo nyambi godhog janganan. Dino iki ape nyayur lodeh bung. Kowe tau mangan ta ora Cah lodeh bung utawa jangan galar jare nek wong desa. Ndang tak irisi satset iki terongku, tak pilih sing ayu-ayu sing apik ae. Lah iki aku iris-irise gak dhewean, aku diewangi karo Mas Bojo soale bojoku iki preyo gak kerja. Ya disyukuri ae alhamdulillah ana rewangi iris-iris, tapi kok ya pas tepak posoan ngene iki garapan ratan kok gak ono. Dadi prei bojoku iki iso ngewangi aku. Ngonceki terongku wis bar, aku muthaki gedang kok ape tak godhog. Pokoke iris-irise bagi tugas karo Mas Bojo kapung ning omah yo Cah, dimanfaatno yo. Terongku wis bar tak irisi iki ape tak goreng dhisik engko gawe sambel balado. Nang Cah, terongku tak umbah dhisik saurunge tak goreng yo. Bar nyemplungno terong, ganti njupuk tahu goreng ning pawon sijine. Iki wis mateng siap nggo tahu isi.